manuk iki nen pas dicepitne lakang ngono kae piye rasane, Bes? Piye rasane yen manukmu pas kecepit lakang ngono kae? Apa ya rasane iki kering, nyut-nyutan, apa ya gatel, apa ya padha kaya sing tak rasakne apa rasane iki kaya wong wedok ngono apa padha ya? Rasane piye, Bes? Nalika manukmu yen dilebokne iso dheke iso piye lek wong wedok iki dileboni manuk ngono kae kan kuweri, penak, iso berdendang-dendang ria, iso ya pokoke iki kuweri penak rasane kaya kudu dimplok sak klathak-klathake. Pokoke kudu dipowangan jan kaya kudu dilek-lek ora dilepeh kaya jan rasane enak endulita ngono kae lho pokoke. Apa cah lanang ki lek nalika dicepitne nggen dalane bayine cah wedok ngono apa ya penak, apa ya iso celeng kaya cah wedok. Lek cah wedok iso kali dileboni mak slep ngono celeng langsung wah ngono. Dadine apa ya padha wae apa lebih enak apa lebih sensasine iki dapet apa lebih iku Bes coba komeno. Lek cah wedok ya, pengalamane cah wedok iku lek dileboni manuk memang kuweri, enak kaya apa neh lek apa ya dilebokne manuke kaya ngembang nang jero ngono kae tambah atos. Lek cah lanang keenakan ngono kan tambah atos tambah bededeng ngono kae. Kaya nang jero iki kaya diutik-utik kaya obah ngono lho modele iki. Sing tak rasakne iki terus engko nang jero iki kaya banyu terus engko lek senek banyune rada becek-becek ngono tambah kuweri tambah enak jan tambah iso pokoke rasane iki teko ubun-ubun iki kudu cepot-cepot kae jan endhog sak gagange kudu dilek-lek kaya enggak pengen dilepeh ngono lho, Guys. Rasane iki kaya kudu-kudu iki dipangan entan iki dilebokne guawuk kabeh ora dicepot. Saking enake enggak iso diungkapkan dengan kata-kata. Iku lek sing tak rasakne ya, lek nalika dileboni manuke cah lanang. Tapi kan yo memang kaya wis adune ya. Kaya wis adune kaya tuke memang sudah lawan jenise dadi ini penak iki kaya menggelora ngono kaya jan kuweri. Kapan ya aku iso ngrasakne iwak manuk neh sing ngono Bes, aja lali clik.